Halo won, neruske perjalanan sing kala wingi wo. Sakwise ning kali ora ketemu midodari iki aku arek neruske laku ning Parangjoho wo. Rasa kecewaku jan terobati tenan wo nek ngerti pemandangan indahe kaya ngene iki. Pokoke simak terus video kuwi ngasih entek wo. Iki aku arek ning Parangjoho, aku arek ndelok sisi lain saka Parangjoho kuwi wo. Saka kali sing awake dhewe mandek kae iki mlaku terus terus wo. Arek enek prawan ayu sing awe-awe arek bonceng. Pokoke lurus terus wo, fokus kepada tujuan awal wo. Wilayah kene iki jan ijune pol wo. Ning kono akeh wit pring yo akeh wit pari wo. Sawahe yo mbombo. Jan berartine wong kene iki do makmur wo, murah pangan, gemah ripah loh jinawi. Sadurunge tekan Parangjoho iki ning kono nek jembatan lawas wo sing pedhot ning kono ki. Nek didelok saka struktur bangunane kuwi ketoke yo bangunan londo wo. Jembatane ning nggon sisih tengen awake dhewe liwat iki wo, kuwi tak sepilke wo jembatane wo. Lah kuwi dhisik sadurunge pedhot dalan tembusane ngendi yo wo, sing do ngerti komen yo wo. Ning kono yo enek plakate wo, hati-hati jalan licin kaya kenangan. Karena wingi udan seminggu ora mandek-mandek, kaya bojo sing muring-muring nek pas jatahe sasen kurang, dadine debit air kene iki yo dadi dhuwur wo. Dadi ning kene iki yo banjir. Sing wingi aku ning kene iki iso mlebu, saiki wis ora iso mlebu. Iki aku gur saka pinggiran yo wo. Iki kahanane saiki kaya ngene iki, ning udu iki wo sing tak sepilke iki. Iki aku arek mlaku lurus terus wo, engko liwati desa-desa ning ora tak video wo. Masalahe dalane jan cuilike pol wo. Kaya dene angan-anganku arek ngentukke midodari wo. Aku ning kono wis diterke saka masyarakat kono. Lah pemandangane ya kaya ngene iki wo, ning kono enek air terjune kuwi. Kuwi asline ora air terjun wo, kuwi iki kali buangan saka waduk Parangjoho kuwi wo. Ora iki banyune mlayune nganti ya wo, banyu kae semene iki. Kahanan kaya ngene iki iso ditemokke nek pas kahanan rendeng wo. Masalah nek kahanan ketiga banyune debite ya cilik, dadine ya ora segede kaya ngene iki wo. Dadine nek sampean rene iki nek pas rendeng wae, aja nek pas ketiga. Lan tak saranke nek rene iki ya nggawa kenangan wae wo, kek dikelekke kene iki wae, men ora bola-bali gur nyrimpeti wae wo. Apa kek ana ide aku wo sing patute dikelekke ning kene iki apa wo? Coba tulis ning kolom komentar ya wo. Alah jan nyenengke tenan wo. Aku namati ning kene iki kaya ora mulih wo. Lah ning aku wedi ngono ora mulih darane aku motah apa ngono. Wis ta wo, bagi jomblowan jomblowati yang budiman wis gek rene wae, wis ora usah kokean mikir. Dijamin rekomendasi banget wo. Neng aku ora menyarankan bagi keluarga yang mempunyai anak kecil dolan rene iki wo. Masalah aruse yo dresepol. Ya wis ya wo, ngono wae ya wo. Ikuti terus perjalananku. Sesuk pokoke tak gawa ning nggon sing luwih indah wo, yang rekomendasi untuk dikunjungi wo. Ya wis ya wo, ngono wae ya wo. Menawi enten salah lepat kula nyuwun pangapunten nggih wo. Mugi diparingi kelancaran lan kesehatan. Nggih pun wo, pareng.